Assalamualaikum. Akhir pekan lo iki masuk mana sepatuan pasuan awake aku malu gak masak tuku kare endok ambek anu eseng-eseng. Aku ning kerangmu tadi kerang tahu tempe wes. Ya wis enak. Iya. Awake kok rebet-rebet bendino masak. Bingung masak ae. Lulur nomor kecil saya itu untuk nomor 34 itu sampai 34 sampai nomor 3 sampai nomor piro. Masuk mana posuan kecil tapi plong-plongan. Wis lirak tak sarapan dhisik. Saiki sik jam isuk tengah 7. Wis setengah 7 adine aku rada menyantai. Nah kalau blembeng wolo ya wis tomat iku ya. Apa jarene? Apa jare? Apa jare lah empon-empone ku laos sampe. Ade laos. Lah iya brengkes. Laos kate, konir. Nek arep konir dikene gak arep yo. Oh. Gate konir. Lombok abang yo. Berarti gate empon-empon. Saya nek botokan. Salah goblok encene aku mbek D iki. Berarti brambang bawang kemiri, tumbar yo. Gak. Ya brambang bawangnya mbok kemiri mati. Wes ngono to. Lah kok sewimpel saya tak jajale meneh. Tomat ya. Wong goblok. Wis lho tak sarapan sik ya. Makasih sudah nonton. Assalamualaikum.